أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum. Kul ngucap sira Muhammad ara'aitum, nyeritakno sira kabeh. Akhbiruni tegese nyeritakno sira kabeh utawa nyebutno alasan sira kabeh ni ingsun. Ma anzalallah. Ara'aitum monoto ningali sira kabeh mak ing apa wae anjala ingkang nurun utawa ingkang paring sapa Allah. Khalaqa tegese ingkang menciptakan sapa Allah lakum maring sira kabeh utawa lakum manfaat kedue sira kabeh meriskin saking rezeki apa wae. Faja'al tumangka gawe sira kabeh minhu saking rezeki. Mbok gawe mbok tentokno haraman ing ketentuan haram. Wa halalan lan ketentuan halal. Kal bakhira tika dene bakhira wa sa'iba lan sa'iba nama unta-unta sing dipersembahkan kangge berhala. Wal maitati lan kaya dene bakan. Kul Allahu adzina lakum. Kul ngucap sira Muhammad. Allahu sange kata Allahu ana ta te Allah iku adzina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh bidzalika ing dalem mengkono-mengkono khalqur rizqi halalan wa haraman iku. Jalur rizqi halalan wa haraman. Lakum kedue sira kabeh. Allahu ana ta te Allah iku adzina ngidini sapa Allah lakum maring sira kabeh. Bidzalika ing dalem mengkono-mengkono jalur rizqi itu, jalur halal wa haram. Bitahlili lan ngalalno wal tahrimi lan ngaramno. La ora kok Allah ngidini. Am ala wa ana ta ing atase Allah bal ala wa bal ing atase Allah taftaruna gawe-gawe goro sira kabeh. Takdibuna tikse gawe goro sira kabeh binisbati dzalika kelawan nisbat mengkon-mengkono halal lan haram ilahi maring Allah. Wa mau te apa iku donul ladina iku dadi penyangkaane wong akeh yaftaruna kang mendustakan sapa ladina ala Allah utawa kang gawe-gawe sapa ladina ala Allah ing atase Allah al-kadhiba ing kedustaan. Ayu syai'en tegese utawi dine perkara gonuhum te done alladzina bihi lan Allah yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat. Ayah sabuna ana ta padha nyangka sapa ngake anahu ing satemene Allah la yu'aqibu ora bakal nyiksa sapa Allah ing wong akeh. La ora kok berarti Allah la yu'aqibu mesti bal yu'aqibu. Inna wa satemene Allah la yufatin dene zat sing ngeke anugrah alam nasi ngatasi manusa. Biim halihim kelawan nangguhno annas ngekei wektu tak ketangguhan annas ngekei wektu tempo walin amilan maringi nikmat alaihi ngatasi annas walakin aksarahum tetapi dene akeh nas kula suruna ora padha syukur sapa annas wa mata kunulan ora ana sira Muhammad ya Muhammad iku pisane ing dalem siji urusan amren tegese ing dalem siji urusan wa mata tulan ora maca sira Muhammad minhu minasyani awillah min Qur'anin sanging Qur'an anzalahu kang nurono sapa Allah ing Qur'an alika ing atase sira wala ta'maluna lan orang lakoni amal sira kabeh foto bau ngitopi sapa Allah ing Muhammad ta umat dan umat Muhammad min amalin sanging amal apa wae illa kunna kecuali ana sapa ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh iku syuhud dan iku pira iku wong sing nyekseni ruqaba tegese pira-pira wong sing nyekseni. Itu firuna nalikane terlibat sira kabeh tak furuza terlibat sira kabeh ing dalam amal lain amali tegese ing dalam amal. Wa ma ya'zibulan ora gaib ya ibu tegese ora gaib arabika sanging pengiran sira apa mimis qali dzarratin apa sidike amal. Wasnu dzarratin tegese setingkat abote dzarrah. Dzarrah niku asgharu namlatin tegese cilik-cilike semut. Fil ardi ing dalam bumi wala fis sama ilan ora ing dalam langit wala asghara lan ora barang sing luwih cilik ing dalika sanging mengkono-mengkono namlah utawa dzarrah wala akbar lan ora sing luwih gedhe illa fi kitabin kecuali ing dalam kitab mubin ingkang jelas bayinen dhisik ingkang jelas wa te kitab mubin iku Allahul Mahfuz iku Lauh Mahfuz. Ini kalau terang ini masalah masalah ketentuan halal haram masalah kalian tradisi sirik
Kul ara'aytum ma anzalallahu lakum mir rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan. Kul wa adzina lakum am 'ala Allahi taftarun. Niki sami kalian ayat teng juz 8 sing nerangaken hadhihi an'amu wa harsun hijrul la yat'amuha illa man nasa'u bija'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amu la yadhkuruna asmallahi dados ngeten iki. Niki peringatan ke kali tokoh-tokoh sinten mawon niku tiyang kafir, tiyang Islam, kiai, tokoh sinten mawon. Mulai dulu seorang tokoh itu pasti menciptakan satu tradisi. Dan ujung-ujungnya yang paling untung itu ya tokoh itu. Misalnya tokoh-tokoh Quraisy zaman kafir tesih sederenge Islam. Niku gadah tradisi Ka'bah yang sakral itu kudu dikei sesaji. Lah sesajine kudu unta sing spesial, iku sing ora tau dienggo kerja, ora tau ditung gawe. Iku jenenge unta bakhira napa? Saibah. Unta sing spesial dipersembahkan untuk napa? Ka'bah. Lah ujung-ujunge Ka'bah kan ya ora doyan daging, nggih. Ka'bah ora doyan daging. Akhirnya ketika unta dipotong, dibagi-bagi dagingnya, daging sing spesial kanggo sadanatul Ka'bah sing tukang Joko Ka'bah, punggawa-punggawane Quraisy, engko liyane lagi dikekekno. Wah. Paham ya? Aturan itu ujung-ujungnya yang menguntungkan apa? Ya kowe yo ngrayani awakmu dhewe. Sing kiai-kiai iki sing pokoke mual-mulane mbok ora ana ikhlas wis tutup. Saleke ge acara muludan ya apik hormat kanjeng Nabi. Tapi jajan paling apik terus gawe acara. Lalu kalau nak gawe acara muludan tak hitung kira-kira anakku tak piro, bojoku tak piro. Misalnya mangan jajan paling enak regane piro. Misalnya tak hitung kabeh 100.000 ya kurun 100.000. Ojo kok kiai ini ra urun, wong liya urun jajan paling enak dipangan dhewe. Lumiyane dikasih apa? Jadi semua aturan itu pasti menguntungkan apa toh? Dan itu ada sikapnya. Jadi kalau apa? Walatus alunna yauma idzin anin. Nah, semua kenikmatan yang Anda ciptakan, apalagi lipat kamuflase, itu pasti ada apa? Hisab. Misalnya kata sekolah ngeten iki, ngaji tafsir, ngrang agani ngaji mangan-mangan. Paling kok akeh teng kula ketua suku. Jadi aku nak nggih acara ngono hisabe gede, mulane kula ora seneng acara ngoten. Ben rapate kena napa? Hisab. Dal paling mangelan kula ngaji nganti ngalim entek akeh. Sinau kitab gede-gede ya enggak. Tapi misalnya saya bikin aturan, harus ada makan-makan. Terus kudu iwak wedhus sing spesial. Kok Allah ora doyan iwak cendet bisa manuk cilik gitu. Engko ujug-ujug ya sadar. Mana kipan kudu pitik sing apik, kok nek pitik cilik ora mati ditenengi Sabtu kok. Tapi Sabtu kok ora biyen pitik. Sing doyan sing gak acara itu. Lho boten iki boten kula boten nanti manakin boten. Semua acara yang kita ciptakan pasti yang untung penggagas. Umpama ora ana ikhlas iku wis ora bener kabeh. Paham ya? Nah, kemudian karena ada aturan itu, ada yang halal, ada yang haram. Misalnya untuk yang tertentu hanya boleh dimakan orang tertentu. Yang tertentu ya hanya boleh dimakan oleh orang. Lah sing mari Allah kok tersinggung kenapa? Kenapa Allah mempertanyakan Allahu adzina lakum? Apa betul itu dapat SK, dapat izin dari Allah? Ngendikane pangeran. Fama kana li syuraka ihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillah wa yasilu ila syuraka ihim sa'ama ya kum. Kowe nak dadi tokoh, iku kiai, tokoh kuras, tokoh masyarakat. So yo nak korban dagingnya sing apik yo. Sing ikhlas lillahi ta'ala. Tapi Allah kan gak makan daging. Sing mbok unak-unek nomoni lillah, mesti mbok panganku. Kuwe dari pangeran, fama kana lillah bahwa yasilu ila surakai. Tapi fama kana li surakai fala yasilu napa? Iya. Jadi Allah mbok go nama terus, tapi Allah ora tau kebak. Iya. Mbok dal Allah napa? Lalu kalau jadi kiai itu nyesal urusan korban. Kalau tahu mau bolak-balik tonggo-tonggo, rasa korban tengku, lo mari kita. Buatan marem bisa buat tentang jenengan, tapi mau kalau larang bolak-balik. Nah nanti saat ini kalau buatan nanti ini. Dua kok neng RT subuh kalau si laporan, entek laporan.
Mari kan hisab. Kakek nopo? Dulu buatan nyindir kiai lho, macam tenang, buatan nyindir ora nara tenang. Maksudnya ya pentobat tenang. Jadi adol Allah itu bahaya, paham ya? Mergo Allah ora doyan dadi. Mulane ana ayat fama kana lillah, fama kana lisyurakaihim fala yasilu ila Allah, tapi wa ma kana lillah bahwa yasilu ila syurakaihim. Sing di atas nama Allah ujung-ujungnya ya untuk mereka. Sementara sing untuk mereka dan untuk Allah. Lah maksudnya untuk Allah yang benar itu gimana? Ya dibagi sesuai wa atimul qani awal muqtar. Kalau kamu haji atau memberikan daging itu untuk Ka'bah, ya buktikan bahwa itu benar-benar untuk Ka'bah. Caranya gimana cara membuktikan ketika ada Allah tentang surat haji wa atimul qani awal muqtar. Orang yang memang butuh, baik itu sampai minta-minta atau yang mereka butuh tapi malu minta disebut al-mu'tar, itu kita kasih. Kita apa? Bahkan nak iso nyisa. Isi disebut al-hadyu ila harami Makkah, fuqara'i harami napa? Makkah. Mboten kok malah wonten basa-basi untuk tokohnya dapat spesial, untuk penggagasnya dapat apa? Spesial. Iku ape takarruf apa ape napa? Mayoran. Tapi mayoran nyate dhewe anak bojo wijane warung sate mayoran. Nah sing mbok atas nama pangeran kuwi aja melok. Kula sering nyate be anak bojo kula. Tapi itu kan tamu hisab mudhuk di kula piyambak. Tapi nek golongane korban-korban ngoten wis. Kula muga-muga ora ono sing percaya kula korban teng kula. Kula ndonga tak tau mandi kula. Ora tau mandi. Wes nasib dadi kiai ngoten niku. Jadi mun kula kandhani serahno teng kene wong liya, nek wong wis iman ora percaya. Tapi itu kita sebagai ulama harus mengingatkan, terutama pada diri kita sendiri, jangan sampai atas nama Allah kemudian sing wareg kula, sing wareg kita. Sampai ketemu ayat fama kana lillah bahwa yasilu napa ila syurga. Itu jangan sampai. Itu yang dari segi sesajen sing taruhannya sampai sirik atau tidak sirik. Nah kemudian yang kedua kalau pesen tenggene sing biasa ngaji fikih itu masalah fikih malah. Konteks Indonesia, perasaan yang Indonesia itu yang paling abangan lah itu pasti Syafi'iyah. Bukan kok mungkin Syafi'iyah, tapi pasti Syafi'iyah. Jadi Muhammadiyah, PKS, NU, Kiai kampus, Kiai pondok, pasti perasaannya itu dengan jadinya Syafi'iyah. Masih orang Imam Syafi'i wong di Imam Syafi'i pejabat apa, pokoknya tahu-tahu apa? Syafi'i. Artinya perasaannya mangan tikus itu ya bisa tenang. Mangan ulo gitu apa? Tapi saya sebagai ulama, kita sebagai pemandu sunnah Rasul, kita harus bilang haram yang disepakati ulama itu hanya babi. Kita harus kotor yang disepakati ulama. Mergo kula niku nggih kekhawatiran dan kekhawatiran saya itu nyata. Khawatir kula suatu saat kasus ayam pitik niku divonis banyak ngandung flu. Sementara sing koyo bekecot dinyatakan sehat bagus secara medis. Apalagi sekarang banyak pakar gizi, pakar macam-macam. Iso wae cara penelitian bekecot gak ada efek samping. Pitik sing mbok arani halal malah divonis duwe efek. Kalau kamu ngotot secara mazhab Syafi'i, kamu akan kehilangan arah, agama akan kehilangan arah. Demi mazhab Syafi'i kamu kehilangan sesuatu sing prinsip. Kalau baleni malih. Kita bermazhab Syafi'i, praktek orang Indonesia pasti bermazhab, tapi jangan membunuh rahmatan lil alamin. Mulane kalau ngaji teng mriki teng putih-putih, kita harus sesering mungkin cerita mazhab Maliki, mazhab Hanafi, terutama di mat'umah, di hal-hal makan. Misalnya kita yakin perasaannya orang Indonesia, ono kiai kok mangan tikus jatuh, ono kiai kok nongseng ulo jatuh. Supaya misalnya ono kiai kok nongseng apa? Ulo jatuh, kemudian nongseng tikus malah langsung pak, Tapi kita sebagai ulama tetap harus bilang, sing mujma'alah di nafsil Quran itu hanya lahmul khinzir dan maitat bakar. Nah sekarang sing kados bekecot, hasyaratul ardi, kados bulus, kados terenggiling, itu Imam Malik asal. Kita tetap harus bilang, menurut Imam Malik boleh. Berarti kalau asal mana terserah gue, pokoknya aku mau dicara Imam Malik boleh.
Karena nanti agama itu pasti kalah dengan ilmu pengetahuan. Orang nanti pasti tidak mau makan ayam ketika divonis flu burung. Dan orang lebih nyaman makan begitu ketika oleh ahli medis dinyatakan positif. Wong kalau ini delok teng TV iku debat. Iku sing kiai ini ora iso jawab. Ana wong senengane mangan lawa sing ber. Sing sitok senengane mangan titik. Ya ini tak tahu ya, sama-sama tidak ada hadisnya Pak Kiai. Menurut saya sama-sama halal itu ya kelelawar, karena makannya buah. Kalau ayam itu makannya kan kotoran manusia. Pusing ya ini. Harusnya kelelawar itu lebih bersih, lebih halal, karena makanannya buah. Lebih priayi, kalau kelelawar itu lebih priayi. Pitik panganannya apa? Batang doyan. Kotoran manusia apa? Doyan. Uget-uget ya itu, yang lele barang langsung haram, makanannya golongannya uget-uget, kotoran manusia. Ini mau udah apa hadis? Karena di hadis itu Nabi tidak menjelaskan detail tentang mana yang haram, mana yang halal. Cuma kebetulan kita berbazab Syafi'i meyakini kullu dinabil minal hayawan haram. Kulo dini klasin minat tuyur nopo akhirnya macan mlebu haram, boyo mlebu haram, terus manuk sing nyengkeram ya nopo. Kulo sering coba anak iku ora setuju. Manuk kaya manuk cender, manuk cilik-cilik. Dene sing mencengkram haram. Lah manuk iku sane golek mangan ora nyengker. Oh. Lah nek duwe cengkraman jenenge ora nopo. Ukurane nyengkram siapa? Misalnya manuk paling lemah, tapi nak takono ular itu ya pencengkram pembunuh. Manuk paling apa? Lemah. Lho manuk paling lemah tetap panganane niku semut. Terus golongane napa? Kerangkang. Ya golongane napa? Ular. Artinya bagi mereka kan tetap napa kuat cengkramane. Aku juga ukur cara wong sapi, ukur golongane didu, mergo nyengkrem kuat. Sekarang kan video itu kuat, tapi kuat itu cara apa? Malah kalau pesen, nah terutama kalau teng Jogja itu lintas negara. Ono wong juga ikut dagangan jangkrik, ono hukum apa? Gimana hukumnya jual beli apa? Jangkrik. Terus ning gone pasar ngasem iku ono wong spesial adol ular nggo mangan manuk. Piye hukumnya adol apa? Oh. Nah, cara kula takon iki, piye hukume wong pengangguran men kok takon ngene iku. Jadi sekali-kali wong takon iki takon. Oleh penganggur kok tenanan opo kok takon. Jadi nek kowe berhak takon ngono, ya berhak takon. Nah, kula sebagai ulama iki sering ngono. Piye hukume al-dulur rasul jangkrik. Tapi aku takon balik oleh. Asal piye hukume wong nganggur kok takon. Saya ngono ning Quran hadis karo oleh punya Allah. Mergawe adol jangkrik, adol ular asal mergawe nak perasaanku ya apa-apa. Lan aku ora tugas jangkrik yo mangan jangkrik per. Menengane repot. Karena nanti kalau mazhab Syafi'i itu menjadi pakem itu bahaya bagi Islam karena banyak masalahnya nanti. Yaitu orang Islam yang di mana-mana akan repot. Misalnya orang Islam di Jerman. Orang Islam di Jerman itu ekonomi biasa, ono tongseng itu diekspor ke apa? Jerman. Ekonomi dikirim ya. Jadi imam masjid ekonomi ya biasa. Dari imam itu mangan apa bayar? Tongseng. Lah napa hukumi haram ra imam masjid fasik? Paham ya, Pak? Imam masjid apa? Ngukumi fasik wong mukmin wong saleh dolim lho, Pak. Wong saleh apa hukumi? Wong Islam Australia biasa mangan koyo, ya nyate koyo damai. Padahal itu Islam. Jadi dia orang Australia. Kebetulan gurunya dia orang Hanafi, orang Mali. Karena cara mazhab Syafi'i itu meh haram kabeh. Manuk sing nyengkrem haram, kewan sing koyo buat koyo napa? Macan di napa? Haram. Ora terima Imam Syafi'i ditambahi semua hewan sing dianggap jijik oleh bangsa Arab niku haram. Akhirnya sing kena iki Jawa. Wong Arab nak darani ki Jawa tak soleh-soleh iku fasik. Mergo al-Jawa tak kulul khaya. Wong Jawa doyan ulo. Mergo wong Jawa doyan iwak. Cara wong Arab mulut ku jijik. Wong Jawa doyan. Akhire mulane
Sesek Arab sampai ulama Jawa melecehkan, gue dianggap ulama tapi doyan apa? Ulo, doyan ulo, darani al-Jawa takul apa? Nah, dan ulama Jawa itu aneh. Ya. Tunggalnya kata ulama Syiah, kadang sebagian Syiah ini tidak semua Syiah meyakini iwak yang halal itu yang duit sisik. Jadi iwak kok gak duit sisik itu haram, koyo iwak lele. Paham ya? Mereka ora duit sisik haram. Barang kiai NU bantah, jadi apa iwak lele haram? Halal. Mereka ora duit sisik lah, orang NU napa? Halal. Tunggalnya kalau jauh. Bareng tilik, kalau ada ini kadal ganti ini orang halal bisa. Mereka cici, lah cici kan subjektif. Cara petualang yang pentransisi, apa lah cici? Kena mahasiswa yang biasa mapalah terkait orang cici, kadal orang apa? Lah cara pulau, ini pesan pulau dengan stanten. Kita oke lah, kita ini seluas-luasnya ikhtilaful ulama napa? Roh, ayo kita bilang itu menurut Imam Syafi'i haram, menurut Imam Malik tidak apa-apa. Ya sudah. Lah delalah kersane Allah sak maling-malinge ning Indonesia mazhab Syafi'i. Paham? Ono kalau bolak-balik matur. Nak kowe diwe kewan bulus kok rumah ning omahe ora ono sing nyolong. Mergo malinge bermazhab Syafi'i. Mangan bulus kok haram. Tapi nak kowe wedhus ditolong maling, mergo daging wedhus halal. Berarti maling di Indonesia semua bermazhab napa? Syafi'i. Mergo ora ana wong kelangan bulut, ora ana wong kelangan ula sing ditangkar. Mergo ula sing ditangkar cara mazhab Syafi'i haram. Moh malinge nyolong ula mergo haram. Umpama malinge mazhab Maliki ya dicolong, cara Imam Malik gak apa-apa. Berhubung malinge bermazhab Syafi'i mau nyolong wedhus mbek pitik, mergo paham. Lho itu kan luar biasa kekuatan Imam Syafi'i di Indonesia sampai maling lho, mindset maling itu sebutan Syafi'i. Maling wis elek-elek wong kon nyate ular gak dulu. Mergo moh ulah haram. Padahal dene nyate wedhus ya digo bayar duit tolong. Tapi tetap baik atau nyate ulah mboten Bu. Mboten. Iku saking kuatnya mazhab Syafi'i teng budi. Nanti maling bermazhab napa? Pak, kalau nanti dinya, Pak Bang Indonesia itu sapi ini panas kita maling itu bermacam nopo. Gede ini dua kebun binatang ini, orang tahu hilang Pak. Bulus barang satu hilang, ada tinggilan tidak Imam Syafi'i halal. Wah keren. Paham ya? Dan itu bahaya kalau kamu menghalalkan itu atau mengharamkan itu atas nama Allah itu nopo. Kita hanya bilang cara mazhab Syafi'i ini haram. Cara mazhab Maliki tidak apa. Ya sudah. Memang sensitif Pak masalah tikus. Kowe iso bayangno kiai nonteng tikus masih diterima masyarakat. Tidak bisa. Kiai nonteng ulo. Tapi kalau di Cina, di provinsi Cina sing Islam itu biasa. Wong bar imami masjid bar iku ma'ruf, menune napa? Ulo ya damai. Memang di sana tidak ada masalah. Jadi balik ke film Cina, cawayu-wayu, makane napa? Ulo. Balik ke Moro Bandung ning gone Bogor. Cawayu-wayu makane jengkol dorong kene janggal. Dorong yo biasa. Cara kok iki manu ayu-ayu dipakanane napa? Anding Cina kok ten ayu-ayu jeneng sing napa? Ulo. Malahnya kalau nyebut bahwa fikih begitu ya biar begitu, tapi keluasan ulama dari cara Imam Malik selain daging babi, selain yang madarat secara medis, ahli tibbi, ya, orang-orang yang ahli gizi, ahli kedokteran yang paham itu maka halal. Dalil Imam Malik, kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala to ini yang amuhu illa ayakuna napa maitatan au damam masfuhan au lahman napa khinzir. Semua dalam Islam itu halal kecuali batang, didek. Niku darah yang mengalir didek. Terus kalian lahman napa? Ya sudah itu saja dari Imam Malik. Wong Kanjeng Nabi niku wonten kewan dok mirip terenggiling, ana sendarane mirip bulut. Ana sendarane mirip biawak. Nah teng mujid itu mirip biawak. Teng gambar-gambar kamus. Niku sahabat nangkap dok. Mun ada ditangkap niku dimasak. Karena sahabat itu ragu halal atau haram, Nabi ditawani, ya Rasulullah,
tolong cicipi ini. Iku apa? Niki tok. Tapi aku gak pangan kue. Ya Rasulullah, kita ini tidak akan makan kecuali engkau makan. Kalau kau tidak makan berarti haram. Dulu Nabi nyata ada istirahat tenang. Orang-orang dong halal, tapi pangan kue gak pokok. Nah aku ora. Aku Nabi ora pantes mangan kawul. Jadi cara aku jadi Nabi, orang pokok sih nak kue pantes saya mangan ngono. Nah aku ora. Lho iku Nabi saking kepingine nak halal tetep napa? Ora. Tapi kok jinan boten purun dah. Lha yo ora, aku iku ora kulino, tapi kowe tetep wae. Apa dibuat oleh tenan kan? Akhirnya sampai ki makan apa? Duh. Lah ada teman-teman kan karek motor dhewe-dhewe. Lah nek wong Islam sing petualangan ning jero alam daripada mati ya. Ono nek makan opo kono. Nah, kita ngerti macam tapi kita rano, ono kita alat sekelane angel. Oh, paham sih. Gue pedut, malah pedut uang tolongan. Motor gara-gara bermadzhab Syafi'i, gue nak mangan biawak, masuk haram kan gak nyolong. Motor gara-gara madzhab Syafi'i, mangan pedut nyolong lah. Loh, misalnya kita tengah hutan petualangan, ono pedut dicancang, kira-kira pedut uang. Motor gara-gara madzhab Syafi'i, kayak mangan pedut di bang nyekel apa? Biawak. Nah, cara kula ada nyekel biawak paling buanter harame hak wong. Urusan di pangeran mbok istighfar. Lah nek nyate wedhus iku. Kula mazhab tapi nyolong. Parah di kira-kira dosane. Parah nyolong apa parah mangan biawak umpama. Parah napa? Parah nyolong. Nah, mulane kula nyuwun supaya keharaman tidak melebar kemana-mana. Kita tetap cerita mazhab Malik itu kayak apa. Mazhab Abu Hanifah itu kayak apa? Memang yang paling ketat dalam madhumah itu hanya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i terkenal paling ketat dalam masalah apa? Madhumah. Mulanya tenggene Fathul Mu'in dan kitab-kitab fikih kita bisoi diwadabai. Hampir semua madhumah itu haram. Kepiting mawon kata kiai sing yakini haram. Tapi dia kata kiai sing yakini ono wae barang apa haram. Ya tapi kiai yang meyakini kepiting halal nak kon mangan yuyu terus gak bisa mikir. Lah lucu to jenisé padha. Mulane kadang ya bener kiai sing darane haram, luwih duwe alasan. Kiai kula niku meyakini kepiting haram. Alasane sak jenis yuyu, sak jenis jagung kan. Kiai-kiai pati wong daerah tambak muni halal. Tapi barang kon niat nombah nak kepiting halal, kudune sejenis kepiting yo halal. Contohnya kaya yuyu kok jangka. Ora itu beda. Apa domba nak kepiting enak nak yuyu gak? Keyakinan nak kiai iki keyakinane kepiting halal apa haram? Halal apa haram? Rata-rata kiai iki purun mboten mangan kepiting. Halal. Lah nak yuyu lah terus misalnya secara ilmiah, takono pakar-pakar ilmiah, kategorinya yuyu kepiting itu jenisnya padha. Bodoh jenisnya, bodoh. Ada sisi tak dihukumi halal, sisi tak dihukumi apa? Padahal cara teori ilmiahnya kalau tak jenis. Terus biar jelas no. Cara pula bener kaji nabi itu, kalau nak wong priayi orang itu nak kurang mantep, jadi gak jelas kalau itu. Nak sampai mana dia karep-karepmu. Kulon namun cerita ngeten ya, karena sekarang itu banyak di Indonesia, misalnya orang miskin, isane urip itu dagangan jangkrik, wong melarat, isane urip dagangan kelabang. Memang kalau dipakai teori fikih, kayak kelabang itu tidak boleh dijual belikan karena tidak ada manfaatnya. Ning era modern dijual beli mergo makani napa? Arwah. Dulu orang dagangan kotoran sapi itu haram, mergo dagangan barang ngaji. Saiki kotoran sapi jadi nopo? Jadi pupuk dijual belikan. Lah kalau ulamanya sendiri tidak kreatif dalam berpikir fikih, orang mutolaah meneh, kan repot sakit umatnya. Kowe di umat melarat mergo nuruti fatwa kiai ini, iku yo haram. Paham? Kowe di umat melarat perkara anut fatwa nopo? Ya ini ku yo haram. Mulane kiai sinau sing akeh. Tak kiai kan kula bener dadi kiai. Kula ora tau mangan plekto, ora tau mangan tikus, tapi sinau kula kata. Jadi kira-kira sampeyan nak rutin pantes mangan nopo kula omong kan nak kowe ora apa.
Boten ini penting sinau kata. Contohnya tadi. Kotoran sapi niku cara mazhab Syafi'i mainstream, jumhur Syafi'iyah darani najis. Tapi sebetulnya dalam internal Syafi'iyah, yaitu Imam Ustukhri, Imam Royani darani telek sapi niku suci. Berarti nak kowe jual beli kotoran sapi anut mazhab Imam Ustukhri, Imam Royani. Mbok arani najis itu resikonya tinggi. Iso wae wong sak biduan pasti kabeh. Sak daerah mriku segara yasa pasti kabeh. Mergo logikane nak mbok arani najis, wong sing ternak sapi bar nerak sapi, bar iku jamaane masjid. Mbok pirang kadare tetep klambine iku kena napa? Najis. Mosok ning ternak sapi ora kecipratan wiwe kok kletonge. Lah nak mbok arani najis kena saronge najis. Nah nek najis salate ra sah. Dadi imam yo ora sah. Berarti uripe mau pasek tok. Kepas salat yo ora sah. Pas bener ya ora bener. Lah nek kowe intikal mazhab, darani suci kan aman. Sareng ngono lekong sithik. Ya sing sithik ra pati ngrosoi masjid suci lan akeh nemen-nemen dosa mergo ngrosoi. Dan itu di kitab-kitab Syafi'i kados Fathul Mu'in, Fathul menerangkan internal Syafi'i sendiri banyak meyakini Raudhul Maqul napa? Tahirun. Ya Raudhul Maqul napa? Apalagi sekarang di era modern sampean pose kotoran sapi iso diatur sedemikian rupa iso dadi gas. Barang dadi gas dinyalakan nggo nyumet kompor, nggo nyumet nggo godhog. Hukumnya piye? Sing iki piye boleh takbir kompor gak ono, boleh takbir gas ora ono. Sebetulnya kalau dari awal mutolaah akeh anggap bae melok mazhab Imam Ustukhri nak Raudhul Maqul napa? Tahir. Nah, pletone barang sing kena dipangan kados pletone sapi ngono kok. Berarti misalnya mlebu ning masjid dhewean gak apa-apa, yang rusak masjid itu ora mati mau barang suci ya gak mau wong. Saiki umbele manusa itu suci. Misalnya kayak umbele masjid terus dipicoi wong. Idune manusa ya suci, idune masjid dipicoi. Lah padha ngrusak masjid itu tetap dosa meskipun dengan barang suci. Paham ya, mulanya kalau nyuwun orang-orang yang biasa belajar fikih, kalau tidak bacaannya luas, tidak usah fatwa, kasihan umat. Paham ya? Kasihan apa? Nah, tunggu pulau uangnya ternak sapi kabeh. Pulau yakin pas jamaah mesti aja Allah teletong. Bukti rokat dari teman. Kita kok pulau, salat pulau sah. Nah, soal Jawa itu. Nah, pulau itu untungnya terkenal ngalim. Iya, berkurung Gus Baru, iya, tapi ngereling. Yang mana bantah tok. Penting terkenal ngalim ya. Jadi gue nyapati umat itu mandi kan. Gue nyapati umat itu apa? Mandi. Nah, terkenal ngalim kukut tenang. Ngomong-ngomong apa? Ya, akhirnya iso ngaji. Pulau sering ditapan uang ternak ayam. Ternak ayam potong mesti kecipratan plate nopo kotoran. Bariku jamaah, ya mesti najis. Tuan bertapak ini. Jadi kiai buatan sampai surabaya sah, seolah-olah sah, isah. Nah, waktu sih darah ibadah, darah ini orang pengiran. Nah, pengiran tengah beri batal ya kalau mau ibadah. Sah. Tidak apa-apa. Dulu zaman Rasulullah itu memang begitu. Bahkan menerima hadis sahih itu. Karena Rasulullah yusolli fi marabidil ghanam. Nabi ku sering sholat ning kandang kambing. Fi marabidil napa? Ghanam. Kok mulai riyen sing jenenge kotoran hewan itu identik ambek digo pupuk. Pupuk bersentuhan mbek tanaman. Tanaman adalah sebagai mana. Jadi mulai dhisik memang enggak ada masalah. Malah Imam Ustukhri, Imam Royani balelo sangka darani najis muni darani suci. Alasane zaman Rasulullah itu enggak pernah sing namane kewan lepas dari manusia. Akhirnya imam-imam yang lain ikuti Imam Royani meskipun tetap darani najis tapi disebut najis sing makfu. Jadi isin apa muni najis suci langsung weekend saiki diralah muni najis sing napa? Ini termasuk Imam Haromen, guru Imam Ghazali. Imam Ghazali muridnya anut bilah. Jadi akhirnya kelompok darani najis itu minoritas. Paham ya sebut napa? Berikut ceritanya kan, Imam Haromen itu muni darani nak lekongi sapi pun najis. Tapi dulu itu kalau giling padi itu kan pakai sapi. Ini belum double muter sapi, oh yang di sapi.
Giling tebu, giling padi ngangge napa? Sapi agar dipekerjakan tambah suwe tambah muyang-muyang, tambah kesel tambah muyang. Lah nyiprate mlebu napa? Padi wis napa? Digiling. Yo mlebu tebu wis napa? Digiling. Makane ditakok, ini ku buat apa boten. Akhirnya muni mampu coba. Jadi akhirnya selesai. Cerita digarani tadi apa? Selesai pun tutup. Akhirnya nih gue mungkin diterangno wahyu fa'an rau tiba korik dasar maksudnya sih no. Akhirnya mau muni suci kok tawangannya kebalik kiri balik kanan jadi muni najis tapi no mampu najis tapi rapopo. Lah rapopo ya suci ku. Angel temen kayak istilah orang najis tapi gak popo. Akhirnya ngomong Syafi'i berhubung khawatir umatnya kangelan terus ngarang kita belum kuat. Bab nerangno barang-barang yang najis tapi disepuro. Lah ciri utamane disepuro nak amatil balwa. Nak wis sumram. Ya boten najis kabeh piye. Misale daerah ternak sapi wonten udan. Wis karuan udan beto air. Ngalir konggone kandang sapi. Wong karuan banyune kekuning-kuningan kena tletong sapi. Ya ini liwat sampai jamaah. Apa? Mau hukumin nasir sampai salib sampai satu. Sampai orang masjid menculok. Boleh saya ngasih tak hukum. Paham ini. Nah, misalnya mungkin teng masjid ijil rasi kile. Tarongnya wis kadung akumulasi kena kecipratan apa? Kena kecipratan apa? Bahan yang istilah kan apa? Nah, mulane dari Imam Syafi'i akhirnya mazhab Syafi'i darani ya. Nak darani najis kok sawangane repot ya darani suci. Suci apa? Suci kayak mendarani najis tapi apa? Disepuro. Akhirnya disebut al-mahfuwa. Jadi najis tapi termaafkan. Ini tergabung. Sementing gak kesolah sujud yang gelitong sapi yang kotoran. Bang, lalu para menek nak ngene iku di atas nama Allah Subhanahu wa taala. Misale kowe dadi kiye peke ana wong salat, sithik ana seberjit ana napa lempang sapi. Terus kemudian garang salat merasa Allah ora nampa. Kowe ora usah muni Allah keterusan nek paham ya muni Allah gak haram. Ya muni salatan ora ideal. Dadi salat itu kang bersih. Monggo suwan presiden iki kira-kira bersih kok suwan pangeran pambimu rusak. Ya ngono tok ora kok muni Allah cukup gowo-gowo, gak trimo Allah paham. Mulane Allah takok kul awu adina. Apa tenang ke muni halal haram untuk istiqamah pangeran. Engko nang gawe amu dhewe. Lalu mulai ngaji niki kula nyuwun sing biasa ngaji fikih ini harus baca yang seluas-luasnya. Minimal nate maca kitab Mizan Kubro. Artinya sing kulino ngaji mu'in, ngaji Fathul Wahab. Niku kulino nate maca Mizan. Kula nu nate maca mu'in khatam berkali-kali. Saurip kula nang pondok kula ro isi. Tapi kula juga baca Mizan Kubro. Mizan Kubro itu nerangno mazhabul napa? Sehingga kita punya keluasan pandang yang disebut Nabi ikhtilafu a'immati rahmah. Ikhtilafu a'immah rahmah. Kalau tidak ada begitu, kita repot. Misalnya saya sering orang takok, hukumnya nyembelih pitik nganggo mesin itu piye? Nah dari mesin ya haram, mergo sak pitik itu ana hitungane, paham? Paham. Lah tapi dari pemotong ayam sing profesional, sedina potong ayam 1000, motong ngundang napa? Mau dicancangi sedemikian rupa pokoke peso kok pas napa? Gulune pas apa? Ditakon hukume piye motong ayam pakai napa? Mesin, mau mesin ra iso waca bismillah. Ora didarani yo halal sementing sing mencet tombol iki maca napa? Lah saiki sing mencet sing Cina, wong ora ora dul, ora ora salat. Terus hukume piye? Repot. Ya, tapi sing fanatik hukum ngono biasa marung ning KFC ora takok asal usule. Jebule lha kok ora takok iku disembelih to ora mumpung ditraktir terus lha ya kuwi fanatik kare. Hukum ora gak usah tak mudhe. Jadi sebetulnya dalam teori Islam itu sederhana. Pokoknya standar penyembelihan qatul khulqum wal wadijah. Ya sudah standarnya pokoknya qatul khulqum wal wadijah. Tidak boleh disembelih atas nama syirik.
Kalau menisan tidak atas nama siapa-siapa malah boleh. Netral itu malah apa? Boleh. Paham ya? Jadi baca bismillah itu tidak wajib. Tapi yang menjadi haram kalau nyembelih nopo mengatasnamakan nopo syirik. Tapi nak menisan netral nggak tahu apa-apa. Ini malah tidak apa-apa. Paham ya? Jadi sebetulnya dalam Islam itu mudah sekali. Lara kasus daging-daging yang beredar teng mau tenopo. Ya kita pakai hukum dohir saja. Misalnya kalau di Indonesia ada standar sertifikasi MUI, kalau sudah dihukumi halal ya halal. Kira apa curiga kok namun ini kena didukung. Kalau tahu curiga, yo pas dicek MUI halal, tapi MUI ini pas mulai. Lah kok mikir ngono barang. Wah, ruwet ana kok tampil-tampil ngoten nggih ruwet. Paham ya, kalau nyuwun pokoknya ini masalah fikih itu seluas mungkin. Nanti repot. Nanti yang ngaji di sini, yang bisa baca kitab, coba nanti dibaca, disawi, di keterangan. Kalau nanti nerangno teng ngaji niki, tenggene ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala qaimi yang amulu illa ayakuna napa maitatan. Niku teng kitab sawi sarahnya Jalalain itu dijelaskan mazhabnya Imam Malik. Termasuk semua asyaratul ardi, semua hewan yang melatani bumi oleh Imam Malik diarani halal, asal enggak terbukti mador. Tapi nek sing terbukti mador, yo haram dengan atas nama mador. Nah, ngono harame ora atas nama kewan iku atas nama mador. Jadi harame misalnya koyo racun. Koyo racun itu kan cairan. Misalnya sampean ditakoki, hukumnya minum cairan itu gimana? Seorang ulama wajib menjawab halal. Semua cairan diminum hukumnya halal. Kecuali yang mandorot, kayak sabu-sabu, kayak racun. Tapi tidak mungkin dia menghukumi cairan yang halal banyu tok. Lalu degan. Air apa? Air kelapa nih, semua hukumi. Ya halal pisan, keputus-putus apa aja boleh ke ujung-ujungnya halal kan? Makanya hukum dasar itu begitu. Cara Imam Malik, selain daging nopo mau babi dan hewan yang tidak terbukti mandorot, niku hukumnya apa? Nah, ukuran madorot itu ditentukan oleh ahli hukum, orang yang membidangi itu. Jadi pulau kuatir, tapi mazhab Malik bukan berarti mungkar loh. Mazhab Malik juga punya kelemahan. Kelemahannya begini, misalnya saya darah tinggi, makan daging kambing, cara Imam Malik malah haram. Mergo jelas cara medis bahaya. Jadi jangan kira kalau mazhab Malik terbongkar. Kalau ukurannya madorot, ya, jadi sing ngaji teng mriki iso wae cara Imam Malik malah pasal kabeh. Mergo ngerti darah tinggi kok tetep mangan kambing. Tapi kowe nganggo mazhab Syafi'i yo ketok bodoh nih, misalnya kowe darah tinggi, mangan daging 10 tusuk. Diwarai dokter, nanti bahaya kan. Wah, dari Imam Syafi'i halal, dokter apa? Yo ketok blendone bariku terus dia. Imam Syafi'i mau dokter pinter dokter. Lho, mau mazhab halal haram banding ambek ilmu apa? Artinya begini, kalau menurut Imam Malik, kira-kira orang sampeyan yang terindikasi darah tinggi kok mangan daging kambing 10 tusuk. Imam Malik pasti bilang haram. Orang kamu ingin bilang, pasti bilang apa? Haram. Kowe mangan kakean garam jadi ponis apa? Haram. Karena dari awal Imam Malik nganggo ukuran mador. Wong kula ini durunge mriki dina Jumat diparani tiyang nangis-nangis mergo kanca kula Gus kancane jenengan setruk. Gara-gara opo? Yang ben darah tinggi. Mayoran mumpung gratis entek daging 2 piring. Mulai kupet. Ya dadi dia kok anggap halal ora apa-apa. Bandai kena setruk tak goblok wis ra iso omong. Ya halal ora apa-apa. Mikir kan. Jadi menurut Imam Malik, artinya begini loh, ketika Imam Malik longgar dalam tarikh jenis hewannya, bukan berarti longgar betulan, karena ada aturan sifat dari hewan itu, bahwa madorot atau tidak. Jadi kira-kira, nak sampean jelas darah tinggi, kok nyate, nek sate klatak 10 untuk, kira-kira Imam Malik darahnya apa? Haram. Misalnya wong hamil, sing cara ahli kedokteran mangan nanas iku kok mari keguguran, kira-kira mangan nanas dihukumi haram. Jadi jangan katakan kalau nanas itu halal misalnya, terus semua orang boleh makan nanas. Misalnya kalau orang hamil itu akan menjadi masalah, ya kita hukumi haram.
Karena aturan main dalam hukum Islam adalah la dororo wala diro. Semua yang bahaya pasti dihukumi haram. Lah nek ngono mazhab Imam Malik ibu Imam Syafi'i itu dikombinasekno hukum dasar wedhus halal lidatihi. Iku mulane ning sarah-sarah disebut halal daging wedhus napa lidatihi, melihat daging itu. Bahwa min khaisu akibatnya itu nanti ditinjau ulang, nggih, min khaisu akibatnya ditinjau. Kalau memang madharat ya nanti haram, kalau maslahat ya berarti baik. Paham ya? Jadi ini ben sementing ojo sampai ngatas nama no halal haram nganggo atas nama Allah Subhanahu wa taala. Niku bahaya. Pun kula terusake. Ala inna auliya Allah, ala inna auliya Allah sak temne pira-pira kekasih Allah, utawa wong sing seneng Allah. Iku la kau, niku ora ono wedi iku mujud alaihi ing atase auliya. Wala gunan ora ono te auliya iku yang jalu iku susah sapa auliya fil akhirat ing dalam akhirat. Rumute auliya iku alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iku alladzina iku ngake amanu kang padha iman sapa alladzina wa kanu lan ana sapa alladzina iku yattaqun iku padha takwa sapa alladzina. Takwa utawa wedi Allah ing Allah oleh wedi bimtitali amri lan nglakoni perintah Allah wa nahyi lan ngeduwi pencegahane Allah. La humul busyra la hum tetep wedi auliya al busyra utawi kesenengan fil hayat dunya ing dalam penguripan dunya. Fusirat den tafsir apa al busyra fi hadis ing dalam hadis sahih ingkang nasehu ing hadis soal Hakim Imam Hakim biru ya kelawan mimpi as-solihati ingkang apik. Ya roh kan mimpi hak ya solihah sapa rajul wong lanang. Autura to den tinggal napa ya lalu kedue rajul. Wa fil akhirati lan wong-wong sing wali ku ya seneng sawise ning akhirat. Wa fil akhirati lan ing dalam akhirat al-jannatu te swarga wa ta'bulan ganjaran la tabdila li kalimatillah. Ora ana pergantian wujud li kalimatillah maring pira-pira kalimah Allah. Laku pategese ora ana sulane wujud di mawaidi maring pira-pira janjine Allah. Dari kata mengkono kabeh dari kalwat kurwaya dari ku al-fawzul azim iku kebijakan sing tinggi. Wala yang kalan orang lan aja nyusahno ka ing sira apa kaulun pengucapane wong akeh la kama ing sira Muhammad rupane lan tamur salah. Ora ana sira Muhammad mursalan ku rasul wa ghairi ilan yane kaulun utawa ghairi lan yane dawuh lan tamur salah. Innal izzata satamne keagungan sejati uta inna istinabun. Ayil kuwatan tegese kekuatan sejati kulillahi mukagungane Allah jami'an halis kabehane. Wa ta Allah wa asami utar sing wijakan bil qauli maring pengucapan al alimu dan sing berso bil fi'li lan penggawean. Fa jadi mongko malah sapa Allah ing ngake wayan suruh kala nulungi sapa Allah kae sira. Iki wau bakas seperti sakniki kula terangno masalah wali. Kula nerangno tak mulai saking masalah tek maroje. Ben boten salah kaprah. Nek Muhammadiyah itu tradisi ning ngono ora ana wali, nek NU kakean napa wali. Jadi kula ben wong ora salah wae. Nak keyakinan kula kados Rukin Mustafa wong ora ngaku wong ora jelas-jelas nggih wali. Wae kula niku nyetak wali wong gampang. Cuma papan kelas mene mbok wali kelas teri, mbok kelas tengah, mbok kelas berat itu wae alam, tapi cara kula niku wali. Waline Allah cara takrif dasar Al-Qur'an itu mudah. Ini pokoknya alladzina amanu. Siapa saja yang iman itu sudah berstatus napa? Wali. Niku nafsil Qur'an. Ya Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minal zulumati. Jadi dengan dasar iman itu setiap orang sudah berhak dikatakan wali. Berstatus napa? Wali. Cuma di Jawa atau di Indonesia umumnya, bilang wali itu identik dengan sahibul karomah, tinggi rahmat. Sehingga untuk dikatakan wali itu butuh cerita aneh-aneh tentang karomah. Mereka tidak sadar cerita aneh-aneh tentang karomah itu bisa ini istidrak, itu bisa ini kebijayaan, itu bisa ini sihir. Paham ya? Saya punya sangat banyak tentang kewalian. Saya itu punya bapak. Bapak itu muridnya Ki Hamid Pasuruan, ya selain keluarga. Ki Hamid lebih sanad kalian berkulo. Jadi Abai Ki Hamid itu dulurnya Abai berkulo, dulur kampung. Bukan apa saya cerita. Suatu saat Ki Hamid Pasuruan ditanya, ada si A yang perilakunya aneh-aneh. Dari tiang-tiang kok wali, Mbak Doro jadi kan sepuluh. Jadi Mbak Hamid enak.
Cek aneh, anggar wong sregep jamaah, gak tahu nakal ya wali. Jadi sebetulnya wali-wali yang populer kayak Syekh Hamid Pasuruan sendiri itu kalau bikin takrif wali ya, cek wong ini keramat orang, anggar sregep jamaah, kok wongnya orang nakal ya wali. Ya sudah. Sebetulnya untuk mengatakan si A, si B wali itu tidak usah nunggu dia punya keramat. Kalau dia soleh, ya kita harus menghormati dia sebagai wali. Cuma wali di Indonesia sudah menjadi bahasa Indonesia, maknanya wali sohibul karomah. Jadi wali yang di bahasa Indonesia beda dengan wali yang dalam bahasa Al-Quran. Kalau bahasa Al-Quran ya Allah waliyul ladzina aman. Yang namanya Allah itu sudah kekasihnya mereka yang bos. Terus kalau tadi cerita, wali yang sudah menjadi bahasa itu rujukannya ulama Indonesia, terutama di Jawa, itu pakai kitab yang namanya Hikam. Kalau Toreko ikut Abu Yazid Al-Bustami, atau ikut Imam Qushairi, atau ikut Abdul Qasim Al-Junaidi. Cuma mereka tidak punya kitab sing mudah. Ini sampai kalau cerita ilmiah. Rasa cerita kelen ini. Orang takut. Nah, sing ngambungan hukumnya gitu. Takut kok personal. Kitabnya Abdul Qasim Al-Junaidi, terus kasus Abu Yazid Al-Bustami itu tidak mudah, Pak. Yang dipakai ulama karena ada kitabnya dan mudah dibaca pakai panduan Ihya Ulumuddin. Jadi sekarang kita Imam. Tapi kasus cerita Pulau ini ternyata Imam Ghazali sering memposisikan wong sing turu ya ternyata apa? Jadi konsep dari wali di antara caranya ternyata mau terima modal nopo. Tuh. Niku wonten cerita konsep tentang kitabul auliya. Tapi ketika ulama-ulama kena kepengen jadi wali, ciri utama itu simpel. Niku cara melihat Allah. Niku ora kaya karep. Kowe kudu ridho ambek Allah dengan segala hak-hak Allah. Niku yang aluma ya. Tapi kadang kita kan enggak. Ininya kita itu Allah dengan kita Ghafurur Rahim. Saling kowe salah muga-muga Allah nyepuro, bojomu salah muga-muga Allah nyepuro. Anakmu salah muga-muga Allah nyepuro. Tapi nek ora wong liya salah, nek musuh, wong ngono pantes diadab. Lho iki dadi Allah tuku, kowe tak Allah. Nak wong liya salah sawangane Allah iku mau isane ngadap. Nak keluarga salah sawangane Allah isane nyekeki tepu. Lagi untuk ilmu ngono kok penak. Mestinya boten ngoten, sampean kudu jujur ning kersane Allah. Gusti keluarga kula salah, jenengan sepuro. Kalau ada orang lain salah, kamu juga memberi hak kemungkinan Allah nyepuro. Itu adil, napa? Sampean tak cerita. Niki cerita kula mboten bohong-bohongan wonten dalil. Kanjeng Nabi ora api-api wong. Wong paling disayang Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kayak apa bencinya sama Wahsy. Wahsy niku budake Abi Sufyan, budake Hindun sing ditugasno mateni Sayyid. Ning perang Uhud Wahsy mateni Sayyid Hamzah, ora sekedar mateni dicincang, dimutilasi. Bahkan jantungnya Sayyid Hamzah dikunyah-kunyah begini Abi Sufyan. Lalu Kanjeng Nabi saking mangkel itu sumpah-sumpah orang bakal Allah ngekek tobat wong kaya Wahsy. Saking mangkel itu pas Kanjeng Nabi sumpah-sumpah ngoten malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum. Mas iku ora urusan, aku nyepuro ta iso ora urusan. Kanjeng Nabi akhirnya taslim pun Gusti terserah jenengan. Delala malah Wahsy ambek pangeran diparingi to. Mulane wonten riwayat hadis Kanjeng Nabi niku ketok guyu, ketok ceria, ketok seneng. Ada sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau senyum?" Aku itu senyum mergo betapa rahmat Allah itu jembar. Yaiku ana pembunuh dan yang dibunuh sama-sama di surga. Ya kok ngopi bareng swarga. Nggih. Lah niku sepundi ceritane Kanjeng Nabi. Wahsy iku mateni Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah rak mati syahid langsung mlebu napa? Swarga. Bariku Wahsy tobat
Tobaté tenanan, dene iku mateni Musailamah al-Kadzdzab. Walane sumpahe Wahsy kan ngoten. Fakama total tu ahabban nasi ila Rasulillah saat tu abghadun nasi ila Rasulillah. Sebagaimana saya membunuh orang paling dicintai Rasulullah, saya bersumpah akan membunuh orang yang menjadi problem bagi Rasulullah, yaitu Musailamah al-Kadzdzab mau ngarang kor. Delalah kasil Wahsy niku sing mateni napa? Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Akhirnya Wahsy mlebu swarga. Ya kok ketemu sinten saja. Jadi mungkin antara pembunuh dan yang dibunuh nanti sama-sama masuk surga karena rahmatnya Allah. Tapi Nabi sebagai manusia inginnya Wahsy itu ya tidak diberi tobat, saking jengkel. Lah saat ini orang wong ngaku wali ngaku kiai, tapi wong dia ora dikai hak. Apa ora dikai? Soalnya anak edenya sudah jadi kiai, anak wong liya wong gendul ora jadi gendul, sudah jadi pangeran kuwe. Paham ya, Pak? Yo ora pangeran tetep ben ngono ya Pak Lun apa? Bojo kula kandhani, sumpen anakku misalnya ora jadi kiai, ora jadi wong alim, ora nyesel. Sementing sujud ning pangeran. Iku ora iso disepuro, nek nganti ora sujud iku ora iso napa? Justru baru kaya wong alim sing ikhlas itu ben tetep anake ngalim. Ada narjet malah pangeran yang tersinggung. Pangeran jadi jaduan, no? Kita ini kan kadang ngatur pangeran, sawangane nak keluarga kita pangerannya pura, nak wong liya pangerannya. Tentang pengajian ini kalau nanti cerita dan ini harus sampai camkan. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di hikam di kitab Rahman. Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut dijak pangeran mlaku-mlaku ning alam napa? Mana? Didudono wong-wong sing tukang dino. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, mangan rezekine jenengan, urip teng bumine jenengan, tapi penggaweane dino. Lek pangeran dituruti dipateni. Bariku ketemu wong pemabuk, pembunuh. Cara kowe iki pateni mawon Gusti, urip teng bumine jenengan, mangan rezekine jenengan kok mabuk dituruti. Suatu saat Nabi Ibrahim kon mateni anak. Yaitu kan nyembelih Nabi Ismail. Ambil Nabi Ibrahim dipikir, Gusti niku buah hati kula jenengan kan mateni. Dari pangeran. Aku emang ngongkon aku mateni langsung tak turuti ra tak pikir, aku saiki ngongkon kowe kok mbok pikir. Lah niku anak kula. Lah padha sing kok kon mateni yo kawulaku, masa mau gak loro, gawe angel-angel kok kon monan. Lho niku tenang. Aku yo gelo, niku kawulaku. Aku sayang kawulaku ngluwahi sayang ning anak. Penak ae usah-usah kono kok. Wes lah, kok sak pondok sing fanatik pikir, ora cah wedok katokan cekak, bocah hukum men jopo men rokok. Tapi nak mulai seneng. Kok di sepuro. Oh, blodore padha hukume beda. Paham? Saiki kiai ro koruptor ning Jakarta, wong ngono mlebu neraka. Cara rasane salamin templek muga-muga disepuro. Wong ya padha ya tetep koruptor. Jadi tak didongakno di sepuro, jadi tak didongakno mlebu. Yo blodore cek padha, sing ora ana rasa senenge disakdo, sing ana rasa senenge muga-muga. Pangeran Bang. Itu udah boleh. Lah kowe perasaanmu cek ngono ora ngarep dadi wali, kok wiridan wis 1000 ora ngarep dadi wali. Mergo ciri utama wali iku wong sing ora ngatur pangeran, Pak. Sing ora ngatur termasuk sing kakek njaluk pangeran ora ngarep dadi wali. Pak. Kalau benar itu mau urusan dunia benar. Wah berdua ya standar-standar mawon. Gusti muga-muga dadi kawula sing bener, dadi kawulane jenengan. Ya pokoke sing tunggu-tunggu waras-waras pokoke kula. Problem ate tunggu-tunggu ora diutang, ora ada masalah. Uang digawe didesain manusia itu juga masalah. Dari awal pengeran dia manusia tiap bulan mesti dicoba. Uang mesti marah, nah bukan marah seperti misalnya sampai duit 10.000 merasa kurang, 100.000 merasa kurang. Bapak di mobil dibutuh warung sing enak, ada 2 MCD, warung sing itu ya. Nah, akhirnya tetap kurang. Intinya manusia itu selalu merasa apa? Kurang. Nggak ngono Pak, pengiran dungo ya Allah, pulau paling kecukupan. Pengiran ngamuk, rai gak gue cukup, raimu rai toma. Jadi dungan mari malah Allah murkan kok.
Mari apa napa? Mboten angsal donga tenan mboten angsal. Sing wis dadi titahe Allah ra usah. Ngendikane aku ya Al-Bustami, aja geman kowe donga barang sing wis dadi titahe pangeran. Salke donga ya Allah mugi-mugi kula berkeluarga sakinah mawaddah rahmah. Senine keluarga yo jadi lawak banding piring kuwi senine napa? Ora sakinah mawaddah rahmah ora ono. Ora. Kula boten ate dokano nganten Gus dokano sakinah matur wae boten ate. Dokano Islam. Alhamdulillah Islam pun apik takoki. Ana wong bojone jujur ra karuan, pegawene jejer lawan. Kakuati dilapor di Dina Umar. Pas master Dina Umar bojone lagi putri jejer lawan. Wonge terus pamit, sampun ya Umar, ya Amirul Mukminin. Wis sampun kira matur, sampun. Lha matur sampun. Ana apa? Sampun. Nah, lha yo ana. Rumahku sing ngalami ngoten kula. Jebule jenengan Amirul Mukminin nggih. Yang bapak mulon murid Ki Arwani, menangi Ki Arwani. Ini mawon menangi ngalami ngoten. Garwane rada kencung ngajine ning masjid ae iku lagi keren. Padha wae wong sing dindi napa? Ora iki kiai ku seneng silaturahim, mergo go ngatur jeda. Go ngatur kegiatan apa ten? Kalau apa terus sing wedok sempetan ngomong ngamuk. Nah, itu metu ora gak. Engko mulai sore barang wis damai. Terus sampai nang bapak ibu lho rumah kereng. Ya kali. Boten usah donga sing wis dadi citrae manusa iku ora usah. Usare pangeran sapa inam adwadikum wa awladikum mesti adwal. Gawane bojo, gawane anak mesti gawa problem. Terus wain ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Kalau kamu bersikap baik, saling memaafkan, maka segalanya akan baik-baik saja. Aku misalnya sering lo ditangani di toko-toko. Gus jenengan omah-omah kok tenang. Tenang. Misalnya bojoku banding piring aku seneng. Ya, apik dibanding piring, ora tiji. Misalnya banding dia tak hukume apik ora banding. Anak ya sakit. Dihukumi sing gampang. Kula ngerti takoki tangga-tangga, umpul penggawa nak ngamuk banding diri. Dibanding ini sendiri piring kula ya apik, sing elek banding dirinya uga. Boyo melihat positif kira regane piro? 2.000. Jadi tak bojo banding diri, anggap ae tuku rego 2.000 untuk orang menabar. Piring yang dibanding artinya kehilangan duit rong. Padha tuku kerupuk, tuku bakso yang tak nopo? Rong. Kan sederhana. Jadi banding lo lagi 4.000 gampang. Kok dijuluk-juluk no. Tapi itu kan bentuk perlawanan, bentuk pelecehan. Lah kok coba reso apa kok yo bentuk pengeran-pengeran nak nuruti ngono ora apa. Paham ya orang? Ini biasa. Kulo nulis iya lah. Gua tuh gak ada dalam. Kulo cerita tengah waktu biasa. Ngerito tangi turun tengah apa kita dapat kopi biasa. Atau nomor 7 kulo biasa. Teori kulo sederhana. Nak ngongkon mari gelo, yo nak gelem orang. Jadi kowe ngongkon bojo mra gelem mari gelo, salah ngongkon. Jadi kulo tak pikir apa gede. Kulo lunga memang juara kulo lunga bawa bendera. Go bendera malah gak sesuai selera aku malah kecewa. Nah, kena kecewa ya rasa go bendera gampang. Kok repot. Jadi urip kula kok tak desain piye gampang syukur ning apa subhanahu wa ta'ala. Taklim dari betul sing rawan masalah ini. Sale kasus kula sedang emosi darah tinggi misalnya di dhewean. Dhewean paling banter apa ngamuk sapa? Paling ngamuk tikus loyang saya. Ora ono kisape ngamuk tikus ora ono apa. Oh kudu ngamuk kok kumpul menungso. Sakit di ilmu. Ya, semua perilaku sosial sakit nomor. Sembo tenwari wong lanang-lanang wengkek. Bayang ngobar mulang bojone teko dene kopi, bar kerja bojone buka lawang wis nawani bani putih. Lha opo gawe standar-standar ngono bareng kok. Bareng bojone dingin-dingin saja tersi. Lha opo gawe ukuran-ukuran. Bojo wedok ora stabil. Apa sempurna kok malaikat pas gedeng kok iblis ben. Engko napa marah. Pas ape ngalah-ngalahi malaikat. Lah kok pas ape yo ngalah-ngalahi setan. Yo ben karek lagi kaya opo biasa mawon.
Mulai dari kanjeng Nabi ya, kanjeng Nabi be Aisyah sampai tak cerita. Kanjeng Nabi be Aisyah nanti gue selengen. Termasuk kanjeng Nabi ora tau dipisah sing itu bolak-balik dari to. Lho niku hadise ya to kayak boten kok hadis. Kanjeng Nabi itu nak gue seleng Aisyah. Aku iki roh, nah lagi gue seneng to lagi didik. Nah, titenane sebuti. Kena lagi seneng aku sidik-sidik nih kalla wa rabba Muhammadin. Jadi kanjeng Nabi di gula-gulan kalla wa rabba Muhammadin. Tapi nak lagi gak berkenan kalla wa rabba Jibril. Sekarang orang kedua nyebut Muhammad orang kedua kalla wa rabba Jibril. Jadi di gula-gulan Jibril. Sayyidah Fatimah ora seneng mbek Aisyah. Mergo ibu tiri. Ibu napa? Besaman roh nak warga Sakinah ora mungkin. Paham? Kalau sering ditakoki iki iku dina nak nekani walimah mboten nate sekalian. Mboten nate. Padahal kuwi ge bojo kulo ya jarang tukaran. Ora yang jarang tukaran kuwi jarang apa punya. Nek wae anggap diurusan dhewe-dhewe per to. Wedok diurusan hati wong wedok malah diurusan apa? Fatimah ora seneng be Aisyah. Gara-garane Kanjeng Nabi niku ora cinta pertamane mbek Khadijah. Ambek sinten? Khadijah. Tiap ana kancane Khadijah kados Ummu Aiman. Wah niku Kanjeng Nabi senenge sakone. Mergo suarane mirip sinten? Khadijah. Aisyah akhire duka. Ya Rasulullah, jenengan niku amen eling wong tuwa elek wis mati. Padahal digenti perawan ayu. Gara-gara omongan iku Fatimah tersinggung. Mergo iku dianggap elek tuwa wis mati. Fatimah gelane ra karuan pinten. Saking gelane matur teng Kanjeng Nabi. Mbok Aisyah sing bojone jenengan didik. Nah omong sing ngomong ngono ora bar. Kanjeng Nabi yo pinter, Nabi ora pinter itu sih pinter. Dikandani ngene lho kandhane. Aisyah ora bangga. Kodene rumangsa dadi bojo kesayangan. Nak ben Aisyah ora men ngenyek ibu ora ngenyek apa? Khadijah, kita warai. Diwarai Kanjeng. Kandhani Aisyah sak toto dene iku perawan untuk duduk. Sak kekurangan-kekurangane ibuku iku rondo untuk jo. Jadi tak top-tope Aisyah itu terima perawan untuk nopo. Khadijah piye rondo untuk Joko juga. Nah ngono kan kesimpulannya top sinten Khadijah. Semenjak itu Aisyah ra tau komentar Khadijah. Kadang nak dene dadi perawan sing gagal mergo dimontor. Lho niku Kanjeng Nabi mawon ngalami batariah wong lanang keluarga kok ngene apa? Dan Nabi tak tahu nyesal. Wes panjang dari sunai pengen. Bener sih di Umar. Bujurnya dari lama Umar tetap pakai tamu ya. Dianggapnya olahraga. Bukan di luar ini. Engsel regane piro lan toko bangunan. Jadi ini kalau cerita betapa kita cara berislam kudu biasa mensederhanakan masalah yang memang sebetulnya sederhana. Ojo kok bojomu tonggo tersinggung, ra sida ngulang mergo naboki bojo iki tak wopo. Cara iki biasa. Wae mulang yo mulang iki bojo perempuan orang saling mulai tak tak mangan ya ora mangan kok engko kan. Lah nek kok ora kuat ya marah kok gampang kok repot. Senengane apa? Ini biasa. Aku itu cerita rian trik-trik keluarga dari itu. Boleh nak lagi rasa, aku coba ngomong. Dan aku menyampaikan apa? Di sana aku lewat surat. Kecuali nak lagi rasa lagi baca itu. Ini kau mau ngomongannya lewat apa? Oh, posisi lagi tegang kok kepengen, ayo dia lugu, kepengen memperjelas masalah. Lagi tegang gara-gara jelas, malah parah. Malah apa? Ya itu hebatnya Quran. Quran itu ada aturan main gitu. Nak lagi tegang, ojo sampai beradab. Malah ono ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fa'atu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Kalau suami istri itu baru tegang, kalau ngomong lewat mediator, fa'atu nopo hakaman. Mergo nak lewat langsung malah parah ora imun tok padha ngelune, paham. Mulane dari Quran wa in khiftum
Sika qabili maiku fa'atu hakaman min ahlihi wa hakaman ahli. Cara saiki mediator. Mergo nek lagi tegang ora apik berhadapan-hadapan. Yaitu apa saja, entah itu konflik dengan keluarga, dengan saudara, dengan guru, dengan siapa. Saiki mboten wong memaksakan dari benono komunikasi, memperjelas. Wong lagi tegang diperjelas, ini paling parah. Maka apa? Parah. Jadi kalau marahi. Dari itu juga sunnah Nabi melihat begitu sebagai sunnah tua itu juga sunnah Nabi Ibrahim itu top-top Nabi. Niku ngumpul Sayyidah Sarah bersih ajar ini betul sangka. Akhirnya Sayyidah Sarah kan urip teng Palestina, Hajar dibawa kemudian Mekah. Niku selain wahyu banyak Nabi kumpul ora iso. Mulane nganti wonten cerita tentang tafsir Ibnu Katsir, kena apa Sarah itu bojone kok dadi nabi. Mergo Nabi Ibrahim dungane mihrab, ya Allah kula kepengin di anak nabi sing ganteng. Sayyidah Sarah nyolong-nyolong muni amin. Mergo dekne kepengin anak turune niku dadi nabi yo ganteng. Mulane keturunan di anak nabi sinten Ishak. Padahal nalurine Ibrahim cara rasa cintane ku ambek ibuke Nabi Ismail ambek Hajar. Akhirnya Hajar ya dituruti di anak Nabi yaitu Ismail. Sarah yang liwat Sarah ya dituruti di Ishak. Tapi rakwat suwe bar Yakub dan anak Yahuda. Mergo rada donga colongan. Lha iku ya ana cerita tafsir lho ora ati ya ora ulama sing nebak ngono. Iku ora ramalan mbok tebak-tebakan. Pokoke ana kitabe. Mulane Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Jadi tok angkatan putu wis ora saleh. Jadi Nabi Ibrahim dia anak Ishak cek saleh, dia anak Yakub cek saleh, dia anak Yahuda wis gendeng. Tapi wong turunane Nabi sak dulur mesti ra gendho kabeh. Di dulur saleh rupane Nabi sinten Yusuf. Lah anak ning ngene Siti Hajar rada awet. Ismail saleh, suwi saleh, tapi padha guri-guri ora bijala bulah. Wong niku ya tak nakal tekanjeng. Mulane nek Quran disebut wa min dzurriyyatihi ma muhsinu wa dzalimun li nafsihi napa. Ketika Nabi Ibrahim diangkat khalifah, jawab Ibrahim qala wa min dzurriyyati. Jawab pangeran terstandar. Qala la yanalu ahdi. Gusti, anak turun kula diangkat dadi nabi. Ya cek to karwane nak saleh. Karwane nak saleh. Gowong dole merangar layak ngangkat derajat apa? Benar. Artinya masalah-masalah itu biasa, tidak usah menjadikan standar. Tetapi itu kakak tiang ngoten, anak kiai nakal ngomong ragilnya, ya ini resiko didik anak, itu mulai didik wong dia. Itu keliru sampai ngoten. Kiai itu ora pangeran, gagal didik anak itu biasa. Kok malah komentar? Kalau kiai ada rajin bapak masyarakat itu, kiai resiko didik anak. Ya benar orang kiai rajin bapak, mesti bapak ini andani cuma marah nurut. Lah padha wae anak tidak iki jilbaban sing jamin kuat kowe sapa katut lanangan ya ora mesti tetep jilbaban. Padha wae ana sing ora mata depan mboten kan. Iso wae anak kiai sing ra jilbaban sampe jilbaban sing saiki anak jilbaban sampe dadi gugur. Ndak sing ora ngertani pangeran sapa. Cara kula wis menengah. Kula sering dilapor Gus niku kiai anak mboten enten sing jilbaban anake ngeten-ngeten. Aku ya menengah. Lah terus iya. Jane kan dadi panutan kudu ngene-ngene. Ya kowe wae dadi panutan. Ketok kok kowe meyakinkan. Ya kowe wae dadi panutan ketoke konsepmu oleh napa meyakin. Meneng dhewe ora kok. Kalau itu pengalaman dari kiai, bapakku kiai, bapakku kiai. Jadi ngadepi wong ngoten-ngoten mun tetap. Cara kalau kiai ajaran ya bingung pisan diprovokasi ngoten. Jadi barang sing wis dadi sunatullah harus diterima. Lah ciri utama wali itu dilatih mulai pertama itu ridho barang sing wis dadi sunnah. Sampai gak ridho barang sing wis dadi sunatullah. Mulane ketika ane pangeran wong sing gak ridho be kodhoku, sing ora sabar be balaku. Falyat tu proban jiwari, boleh pangeran liyane aku. Wal yakhrus min tahti ardi wa samai. Lan metu kok langitku kok bumi ora loro. Dan daripada motor satu rindu.
Misalnya kalau jadi kiai ngeluh, kiai ora enak ra gaji tetap, ora entuk tunjangan. Wis suwe nak kiai ra gaji tetap ora entuk nopo tunjangan. Nang barang wis karuan mbok omongno. Iku padha karo kowe muni bali ku adem geni ku panas. Iku wong goblok napa goblok. Wis suwe nak kiai ora entuk tunjangan ra entuk gaji tetap. Wong barang karuan kok mbok omong. Iku padha karo kowe ngomong gani ku adem geni ku panas. Lah wong ora iso bedakno, misale PNS kok gaji 5 juta. Wong muni, enak lho tiap bulan kok gaji 5 juta berarti enak. Wes duwe nak wong duwe luwe, nak timbang tira duwe. Iku padha karo kowe ngomong loro luwe akeh timbang siji. Lah apa ngono kok darani pinter. Wong ngomong barang sing wis jelas kok darani pinter. Mulane bener Quran wa kanal insan dzuluman jauh. Lamun iso duwe to. Barang karuan cuma ngomong ora biyen to kan jangan. Enak wong iku gajine akeh, bojone ayu, mobil akeh. Wis suwe nek sing bojo ayu luwih enak dibanding bojo penceng. Lha iku barang karuan. Ngomongno barang karuan iku goblok apa pinter? Goblok apa pinter? Goblok. Paham? Lah kita ini ternyata lebih sering ngomong barang sing pun apa? Karuan. Tapi tetap ngaku pinter. Yang goblok ngaku napa? Mulai dari awal Allah wis menfonis manusia mesti bodoh. Carane ngomong mesti kli. Paham? Mulai kalau nak masalah ngadepi bojo kok tak ngerti Dina Umar damai tetep mimpin negara. Di bojo jedar-jedar ya napa? Mulai akhirnya sing mertamu ya sampun ya viral. Sampun ya sampun. Loro ngomong napa sampun. Rumahku lho. Namung kula sing ngalami dhuwur jenengan nggih. Nah, ceritane di Dina Ali malah luwih ngeri meneh. Kanjeng Nabi itu dolani Fatimah. Ini cerita bersama maklumi mbek bojomu sing judes. Kanjeng Nabi dolan kan Sayyidah Fatimah, ya milih anak. Bareng ngono digoleki Ali ora ning omah. Lah bojo ning ndi? Buat hilang tengahnya. Maka lagi rasa. Hanya Nabi sadar nak putih ini lagi butrok sampai man. Golek. Dikoleki Ali temantan turun ning masjid merungkel. Eman turun ning ngaji Nabi. Nah, dia kan ora tekel. Berarti turun merungkel ya turun ning lemah. Mulane di Ali diarani ya abad turun. Mertuane lagi. Lemah ning gone sirai di Ali di dilapi mertuane ya dilapi mertuane. Dilapi ya abad turun. Dan mulane di Ali untuk lakopan ya abad turun. Kok tahu lemah itu penuh dengan tirai di dinali ditebasi Kanjeng Nabi. Ya mertuane sayang kalau mau sisio-sio anak ini. Artinya Nabi pendiri dalam berkeluarga biasa. Ya orang masalah, orang kamu mulus-mulus aja. Boten. Kok kowe terima kiai karep keluarga sakinah mawaddah. Iku omongane opo. Boten enten berkati. Kalau kandungan nganten nggih. Gus ngano kowe mawaddah Roma. Iya, kowe ape sampe ape. Seake lu anu den apa? Mawaddah no. Biasane lek teng kawan-kawan no. Sakinah mawaddah. Wah, hebat tenan. Dibule bantu ana 3 bulan rapat. Lah nek tak kok iki didongakno mawaddah sakinah rahmah kok rapat kok pegatan. Jadi kula ya enak. Rahmate saya iku nak dipegat. Untuk saya iku terus bahaya. Mergo padha terlantar. Nah, cara Quran konsepnya sederhana. Masalah kawin iku nak kawin terus sing apik, nak pegat ya pegat sing. Karena kadang mangapike pegatan. Sale bojone gak jelas, sing wedok ora jelas. Terus-terus tambah adil. Jelas. Mulane kabeh khutbah nikah sing diajaro Kanjeng Nabi sing dipakai standar di Indonesia ya. Uzawi juga alama amara Allah min insakim bil ma'ruf aw tasrikim bisa. Jadi sakjane ulama kita harus ngelatih potensi apik iku kemungkinan iku kawin apik utawa pegatan apik. Min insakim bil ma'ruf aw tasrikim bisa. Nah, sing lanang kan muni kobil tuh ya, saya terima konsep itu, maknanya ya konsep. Nak kawin sing apik. Nah, bisa ya sing lah nek saiki padha ra jelas ya apik bisa. Ojo kok tetep mempertahankan apa?
perkawinan. Tapi ukuran apik usari lho, aja terus nuruti nafsu, katut wedoan terus pegatan. Niku nafsu nak niku mboten. Paham ya? Itu sebetulnya masalah-masalah keluarga ini kalau bulan-bulan ini masalah biasa. Fatimah kalian Sayyidina sinten Ali mengalami masalah begitu. Kanjeng Nabi bae Sayyidah Aisyah mengalami masalah. Malah tenggene hadis-hadis Kanjeng Nabi niku seneng kalian Maria Al-Qibtiyah. Niku budak atawi amat saking Mesir. Nabi sebagai tokoh niku ngurmati Maria sinten Al-Qibtiyah. Bahkan sempat gada putra jenenge Sayyid sinten Ibrahim. Niku garwa-garwane Nabi yang merasa bernasab, gadah kasta yang lebih tinggi somati. Golongane Aisyah, terus Juwairiyah, Sofia somati. Go Kanjeng Nabi kersa mbek Maryam napa? Al-Qibtiyah. Sampai Nabi saking disomatine terus sumpah, nak ngono aku ora bakal gilir Maryam. Sampai jadi asbabun nuzule ya ayuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardhatan wa Muhammad aja geman kowe ngaramno barang halal mesti mau golek ridane bojo-bojo. Mergo bojo-bojone tersinggung. Ya Rasulullah nek jenengan gelem mbek Maria itu berarti gelem mbek aman. Berarti kita-kita sing terhormat mbok padakno mbek napa? Artinya itu normal. Semua yang dialami para nabi normal. Ibrahim tukaran di bojone itu normal dan. Lah kita nganggep tukaran itu masalah. Padahal cara sunnatullah itu barang normal. Nah, barang normal ya anggap normal. Sepenting tidak terjadi tindak pidana ekstrim. Misalnya anak tukaran nganti bunuh, itu ekstrim. Lah anak tukaran udah becicune, banting piring normal. Paham ya, Pak? Nabi nak wedi be Aisyah mulai awan ora berkenan itu turun di masjid. Bondo malah ngamuk, malah resi itu. Atau ngalah turun di masjid. Fatimah nih ngoten, nek Fatimah kudu muring-muring di dinali atau merungkel ning masjid. Golek mertuane terus dinasihati, ya apa? Ya apa? Jadi dari cerita ini benar-benar ngerti. Jadi untuk menjadi wali itu harus menerima tradisi atau sunnah. Kalau sunnah tua saja sudah kamu dikte, ya sudah, kamu tidak akan jadi wali. Wis wiridana men 1000 orang. Saiki kiai gede doyan duwe kenal pejabat lali wong cilik koyo ngene iki. Wis suwe nek gede kenal pejabat, nek cilik kenal RT wis sunnah tua. Lah kok kowe gede kenal pejabat gede. Paham? Bapak wong cilik disio-sio. Ora ana sunat tuwa wong cilik nyanyi wong sugih. Ning dinggon ya wong sugih nyanyi wong cilik malah kowe aneh wae. Ya lucu to misalnya ana sunat tuwa wong cilik nyanyi wong. Ya ana sejarah ae. Ning dinggon wong sugih nyanyi wong cilik. Lho soal hukumnya tetap haram. Tapi tradisinya tetap ngene iku. Kiai gede, balane pejabat-pejabat. Lali wong cilik. Misalnya saya kiai gede kenal pejabat, atau kenal RT, kiai cilik untuk kenalan toko. Rantai. Ke pejabat jodohnya, RT gini apa? Karena kalau sering ada di kiai kancaku sing kiai gede. Nah diundang mana kipan untuk kok. Nanti tanggal 10. Kue kiai gede orang aku. Saat itu semua wong cilik tak tekani. Jari kue apa? Jari aku ya elek. Nak kiai gede diundang mana kipan wong cilik teko. Ya apik niate ngregani sing ngundang wong cilik. Terus kiai cilik itu bagian apa? Misalnya kados kula nak diundang tonggo-tonggo mana kipan bingung. Kula ngerti kiai cilik sing entuk job mana kipan. Nak aku teko mesti milih aku. Mulai populer. Sakit sing nopo? Jadi tidak mesti loh, makanya harus istihad. Sampai nak kalau kiai gede kudu mbok hitung. Mulutan yang langgar cilik, gelem, jadi yang regani langgar cilik. Ya, tapi iku nak kue teko diundang kue. Lah kira teko kan akhir ngundang cilik kan lumayan untuk job, paham apa? Untuk apa? Job. Mulane kula seneng ana kiai gede sing sombong. Ben job cilik-cilik ku kedu. Tugale misalnya sampean pedagang kaya, terus gawe pasar cilik retail ning pasar tradisional ya sakit. Nah, sugih sing sombong, gawene sing gedhe tok, gelem gawe sing cilik ben diku rebutan sing napa?
Itu harus diperhitungkan. Kalau nganti saat ini merosot dosa, kalau nganti saat ini ngakipi ini pun bingung. Nah, orang larat ngundang pulau mana kipan, kalau bingung. Bingung kalau nak kurang teko sakit. Teko itu terus dia ini biasa mana kipan itu lagi undang. Mereka mesti mulai percaya pulau sih bang. Pulau pusing kadang kita kandani. Gue gak bingung gue, tinggal lama, gue bingung. Aku nak teko, baca gue tetap belum. Ya tapi jatahku kan bawa. Semari aku dosa tahu ya. Dan itu memang membingungkan, istihad yang begitu itu membingungkan. Waktu nggak kiai level nasional, melok kampanye urusan bupati. Gue nak sing rasa level nasional, melok pilpres tok, tak gubernuran tok. Orang pilpres melok gubernur yo melok bupati gitu kok. Ini kakek yang terus kalau apa? Kakek, kontrol terus aja nih. Eling-eling mau ngasih masalah fikih, kalau pesen tenan nanti yang biasa belajar fikih lihat di sawi pas nerangno ayat nomor kulla ajidu fi ma uhiya ilayya napa muharraman ala qaimi yat'amuhu illa ayakuna metatan. Ala ini wa inna lillahi satameng tetep kagungan apa man dewa sapa wae samawati kang ing boro langit wa man lan sapa wae bil ardi kang dalam bumi. Apane abidan keperbudaane wa milkan lan kepemilikane wal khalqan lan penciptaane. Wa ma yasabulan ora ana sapa ala dina wong akeh ya gunakan nyembah sapa ladina ya bujuna min dunillah suri asnaman ing kira-kira berhala. Ora ana surokaan kira-kira mitra lagu Gusti Allah taala lan sikil to sing atas hakikat. Ta'ala mahul rawan dalil kang mungkon-mungkon kabeh. Iya tadiuna ora ana sapa ngakeh dalil kang dalam mungkon-mungkon iki la napa ittiba ala dina guna min dunillah. Illa donna kecuali mau persangkaan to. Donna gum tegese persangkaane wong akeh annaha sak temene asnam iku tasfaunya fate apa asam lagu maring wong akeh. Wa in lan ora ana te wong akeh iku ilayah kusuna kecuali nebak sapa ngakeh. Ya biduna tegese nebak sapa ngakeh utawa menyangka sapa ngakeh. Ya biduna tegese goro sapa ngakeh didalika ing dalam mengkon-mengkon ittiqadul alihan. Wa ta'ala iku alladzi tajalan kang gawe sapa wala kemaring sira kabeh alaila ing wektu bengi litas kunu sapa tenang sira kabeh ing dalam lek. Wa nahara lan Allah gawe ing rino mubsiron ingkang dienggo wektu ningali. Isnadul ihsani ta isnadno ningali ilahi maring nahar kumajajun kumajaj. Li ana krono sak temene nahar ihsani ku den tingali apa fi ing dalam nahar. Inna fi dzalika sak temene iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat nek dene dadi pira-pira pertondo. Dalalan nek pira-pira pertondo ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesane Allah taala. Liqaumi yasmaun liqaum menika dhewe kaum yasmaun akan gelem ngrungokno sapa kaum sima atata duren lawan ngrungokno angen-angen wa ti'azinan nampa nasihat qala